Piye, Kong? Sip. Jos. Kuwi ra dalan. Kena tenan tak antem nggon weteng mudyar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale kaya. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok komisir ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok mung pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Bekti kula nek nyelana apa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah wis kacau iki silsilahe. Iya Bagong. Bekti kula konjo apa kula Nyamadipati? Ya pangestuku Tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh apa kula? Ana apa Bagong kita sowan? Ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita pana kawan matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun wale-wale menapa sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun nuruti kelawan ati kita nggih sebabe apa critane rak ngeten kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne kula tanjeke teng omahe Gareng Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu kok Gareng niku semaur heeh nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya mung anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah.
mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa. Ora mungkin nek kula niku urip kok mledhek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya Bagong, nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong, nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta Yem. Ha nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kali pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ha monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran. Ngoten nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi saniki dadi wong apik ya mung iso golo-golo kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Si Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpuhke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Ulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho, Cingkara Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan rasa kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kan kon nitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten
kayangan kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin Bathara Bayu kula sowan pukulun Bathara Guru mrika dudu ulun Bathara Bayu oh Bathara Bayu niku napa dewane ngangin oh berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu wah jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget terus kula nyuwun dalan nyuwun ngapuran munggah tekan mriki niki nah pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki kula ajeng nyuwun prisa pukulun sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa kula niku anake sapa nek pancen kula niku duwe wong tuwa nek isih urip kula paranane kula sungkeme ning nek bapak kula wis ora ana kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak pun niku mawon nek pukulun maringi prisa matur nuwun nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok ning wis wani mati kula estu mangane kula urip teng alam donya mangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula lara ati kula kula iso gawe guyu wong nonton garger ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa niku ati kula dires-ires kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga niku terus carane pripun coba kula tak takon mula kula pengen ngerti wong tuwa kula bangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian arep omong lak ngawur wae ta cemplunge ndi niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlacak kira kayangan kono kolam pemandian mang cemplungke wonten ing kawah napa pukulun Candra Dimuka Candra Lukita Dimuka wis sinden kok Candra Dimuka monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Gusik Bagong nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki terus sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tanengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki rasa malang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajre karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah taya rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula niki kula wis mumet ke sore wau nganti weteng kula lara mergo sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun wah wis cilaka tenan dek emben Semar bangun gedung kesenian niku wis mecahke sirah saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e padake ora iso mbok tekane iso mbok ora sing penting iso walah nekat bocah iki nekat wae pripun latri paring dawuh sinten bapak kula Bagong yekti kita kuwi ora linairake
lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita, ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas ora mungkin masa ana menungsa kok mlethek saka watu jedul saka wit niku dudu menungsa, niku demit, niku setan. Lah Bagong niku menungsa niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong, nun ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti pobah musike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas. Nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikik ta? Iki cepet iki. Ndek gang cases-cases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ora ming waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampean? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan aning Semar ki nang ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salabem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicempluke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka.
Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pun niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi andados ing kawuningan. Bu Kulun betra-rada mangsa wang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana balik Bu Kulun. Nomo sidang sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula nami sing kula goleki nami jeneng asma nek mboten jeneng mboten nami mboten asma kula mboten nrimakaken Bathara Indra bocah iki nek ora tak seret nek repat kepanasan gawe geger Bathara Indra weh dijiat to dipaksa supaya gelem bali menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Nek Bagong ngamuk ya wis kebangetan banget. Tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa. Nggih, mekaten pukulun ya. Mula kita mangkat to dina iki. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran. Sing ati-ati. Poma dipoma ya Indra. Nggih. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan mergo nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Carian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta wah aku ora ngerti tanpa taliwora Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ning jagat arep mati garing nang ngene tak lakoni pula aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine
Wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nek aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Dekno mau nang omah gong nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ra ana wong ki. Engko gek mulih sik Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lakonku. Wis lah terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek ndi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggal tak ayoni pukulun. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kaya kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekae goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti kentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung?
Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu. Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ngono. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Wah, anggere ngapusi ditenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki kemrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo. Iya. Tenan ditenono. Mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon dawa. Ngono. Wah, cocok. Aku jenengane Gares Empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Iya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora di bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale negara ayo. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Nah, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok komisir ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok mung pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora ana, mesti ning sing lali nyembah urung. Wo iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat Gong, mati dereng aku Dal ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe.
Gunung Bathara Brahma. Tuantem ngono apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati. Dewa ora iso mati. Ora iso kok? Ora iso. Arep gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus Kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, Kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning Soombo barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek kowe klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dikobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Le ngampet ket mau ora kok mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titi prani manganak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirung mbak ing samudra angra. Gong wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Daya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni Ora apa-apa. blebeke nang segara Ora mati. wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo umuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajarane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suwaning jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma. Mirang-mirangke Bathara Brahma. Bagong, aku mentala karo kowe. Tibane daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat.
gleleng tenan. Kobong gedene raja-majama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah entasine ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis ki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Men kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundel. Sor dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku satenan. Aja nganti mandeg tekan semene nggonmu golek karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir iki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mulane tumrap aku ya maju sisan. Ning nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora sawedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki toke sampeyan ngojo-ojohi ning kaya ming mbombong kula ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku metu saka awak kula, ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru ya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah, wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal warisan wong sakepenake dhewe. Pura utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Dik. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Janaloka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Dik. Monggo Kakang.
mangke gutang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kalih Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip. Mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nek anak kula Bagong pun mboten wonten, nggih sampun mboten napa-napa. Jarakan wong urip ing alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miat langeneng kalanggiwan bakar pandan moncar. Tinaner kagonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripurna balwacana kasaring ing tumep saking dirgantara nggih Sang Hyang Pikulun manik moya karya kagiat kang samya mulat lang-lang ing triya mangu-mangungkong Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur Kulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya Puntadewa ulun tampa kulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya Kresna ulun tampa Guru hakeku aku ngaturake sembah. Iya Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna ulun tampa. Wonten menapa pukulun sumengka tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedhar ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa? Kresna kula wonten paring adhawuh. Ndadekna kawruhanamu sira Puntadewa uga. Nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal sabab kayiwangan geger lho geger wonten napa geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya guru piye kowe iki ngomong apa inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ra tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng yo. Santai, Tru. Redo mangawur-awur wurahan
Tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pantriting turangga esti ngandel ora pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa. Gus, apa? Niki laporane Pandhawa tenane. Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapake ora bakal iso tekaning pati. Kowe dipilara ora bakal ngrasake lara. Nek pancen weku ndenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah si kera tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Ketok iki diutus karo Ndara Pandhawa. Kon ngendhake pepinginane Bagong. Wah enteni kene. Wah anggere gareng melu-melu potele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae, semaya wae. Senin, Selasa, Rebo, tandanteni ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nala gareng areke wangi Bathara Guru Pak. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung gong Bagong le Gong kowe kok mendelik mripatmu Kang Supan demit kok le kowe ngapa kok ngamon ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong Bathara Guru ora trima kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko ki kowe jane nendi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku ro gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mula dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono. Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Iki